wajan. Niki asu kan. Wong iki meneng kemawon iki. Oh, ndek kira meneng nganggo. Meneng iki kok. Niki tambah dini niki ketok e kok nganu. Citrawang niku kena setan teratak niku. Setan teratak. Setan teratak niki wajan. Nah, setan teratak tombone apa? Setan teratak. Tombone apa, Pak? Tombone ya. Dajal jenengan enten nganu gambar duit abang betul. Wah, gambar duit apa? Ah, kae ngono kae. Niku mboten saja pani, mungkin tak tempel ning bathuk. Dutut. Ngoten po langsung ngene. Tempel langsung joget gedep. Bare bakso ki. Lah. Tapi duit ketok nek digatekke saka 1000, 5000, 10000. Rupiah saya gede kok gambarnya saya mesem, saya merenges. Nah, dadi aku ki gambare merengut. Perjuangan banget. Saman tile muni ketek aja langsung nanggone Pak Caleg iki. Iki yo pacaran kepang. Iki yo pas li omong. Oh, saya muni saya uwi pacaran merengut. Heeh, bener. Oh, 5000 merodo. Mesem sithik. 10000 tambah. Apa menan Bang gambar Pak Karno. Abang muni wah. Merenges Pak Karno iki jan. Niku istilahnya nek gambar Pak Karno niku pun merdeka. Nanti Soekarno Hatta itu kan sudah memproklamirkan kemerdekaan. Nanti nek dhewe sudah punya uang yang 100.000 berarti wis merdeka. Merdeka. Ana cara gak duwe 1000 berarti gak perjuangan. Ana perjuangan kok terus saya sengkleh to nek sengkleh. Tapi kok ngono iki jenenge sapa jal? Eh jenenge ya kae. Tapi kok iso gawene kok ya kaya ngono. Sudah ada filosofinya masing-masing. Adek biyen ora Oh, hanya waktu itu kan mau biar kok nyamuk saiki. Oh, zaman dulu kan turun zaman. Mas Lan, HP yang kiko ya nang pojok ya. Kene to rene. Iki bae nek nek lunga niki pripun niki? Mriki mriki mriki. Pojok-pojok ya. Niki pun dicucuk. Allah. Niki ning komplit iki nganu juragane gedruk niki. Ha, mriko juragane gedruk. Ha. Juragane gedruk. Niki mawon lah. Ulah ta. Dari iki wong nggih.